Dani Darasan Bagus Candi Ponco Saputra ingkang badya mulya. Nggih duduk kaliyan ucarane bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila. Nun panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja miwah puji syukur wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Jati jaman jaya ngantos ing jaman Islamia. Pramila panjenengan sedaya tansah ndheku Putri kalau mangsane pinanggih kaki manten sore manten wonten ing papan sinuwun desa Solo Panggih. Suarane Pradowo kang munya wonten sajroning awang-awang. Suarane Pradowo kang munya saking awang-awang satemah atur puja atur puji mangarsane kaki temanten soli temanten ingkang kaesti saged dadi ingkang sinudya saged dadi panjangkane kaki temanten soli temanten saya caket dinira lumaksana temanten kakung darasan temanten putri sami apagun tinggal catur netra satemah wonten daya pangribawa kang kuwat sajroning sanubari kumlawe astane temanten kakung darasan temanten putri sami hambalan gantah ingkang kula diniulu seje rupane nanging lamun gini ketunggal rasane senajan ingkang sajuga mijil jalur kang sajuga mijil pawestri ingkang sampun dados jatuh kelamanipun kusumane ngayu Melinda Permadani Darasan Bagus dan di Ponco Saputra ingkang sampun majmuaken ingkang sampun majmuk manunggal dados tunggalnya wiji dadi siji atine kaki temanten sohoni temanten satemah udang kane wong tuwa besok enggal pikantuk wujuding golek kencana kang bisa tata jalma putra lan putri kang saleh lan salehah saged mikul dhuwur mendem jero marang derajating wong tuwa lan keluarga satemahing pujangga jati anggenipun paring mantra-mantra utawi donga pamuji wonten ing ngarsaning Gusti satemahe mangke temanten kekalih anggenipun sami gensang tansah manggih wujudipun wahyu katentreman mantra-mantra dengan sampun kaparingaken dening kaki temanten saha nini temanten satemah anggenipun panjenenganipun punden goyang Pujawa Jati ingkang sampun lebih pamase kepaing pitutur anggenipun leluhur wonten ngarsaning Gusti kang akira jagat wasya paripurna anggenipun ing mangke wujudipun Adi Kalpataru Jaya Daru kang sinebat kembar mayang ing samangking ubengi wujudipun wonten sajroning sasana panggih kaping 3 kang sepisan menungso gesang wonten ing alam padang satemah dumabi mertapangi guwa garbaning ibu utawi alam kandung musya paripurna ing sameng panggih jangkeping sang Candra Sedaswari kaki temanten suri manten sampun sumurep wujuding padange gawa satemah ngancik wonten ing alam padang di alam donya ngubeng kaping 3 samangke mugi jodhoning kaki temanten suri temanten mangke ngantos dumugi wonten ing alaming ndelahan musya samangke sampun ing samangke temanten putri Hanjengku Amrengkulu ngaturaken pangabekti dhateng ingkang kakung Sembah Kalbu ngaturake pangabekti dhateng ingkang kakung satemah nyaketi sajroning Bakara Kencana sungkem kaping 3 bekti kula ngatur Kang Mas iya ayu wis sak tampa rayap panguja pangestunipun Kakang Tampanono
nuwun nggih Kang Mas kenalan anggen kala mugi dadosaken sinak Kang Mas. Iya wong ayu. Ing samangke nyamiji utawi nyaketi sajroning Bokor Kencana kang isi Antiga. Antiga pinedak pecah sanalika ing samangke temanten kekalih sampun pecah utawi pecah nalaripun anggenipun sami bebrayan mangke. Sampuna anggenipun mijiki sukuning ingkang kakung kaping 3. Sampun ngicali wujudipun sukertaning temanten kakung satemah anggenipun dados imaming bebrayan agung mangke. Manggih karahayon kawilujengan. Ilang wujudipun sukertaning kaki temanten. Ilang sukertaning ati. Ilang sukertaning bumi. Ilang sukertaning kaki temanten soni temanten hamung kantun manggih teguh rahayu. Wilujeng lirik ing sambing kala bebrayane kaki temanten soni temanten. Usya paripurna ing samangke temanten kakung hangangkat derajating temanten putri wondene bebrayan agung. Temanten kakung dalasan temanten putri tanono bedaning derajating padha-padha. Usaha anggenipun angkat derajatipun wujuding kaki temanten soni temanten ing samangke temanten putri hangu bengi temanten kakung usaha paripurna jejer marang luhuring pasangan. Satemahing mangke panjenenganipun Bapak Kadir dalasan panjenenganipun Ibu Rini anyaketi dhateng putra putrinipun amaringi wujudipun unjukan ingkang mijil saking Kendhi Pratala toya wening toya suci Purwita Sari pinaka unjukaning kaki temanten saha nini temanten anyles kadya sinirap tirta windu toya salah sawijining panguripaning manungsa gesang wonten ing alam padang. Anggenipun Kanjeng Ibu lan Kanjeng Rama amaringi wujudipun unjukanipun dhateng kaki temanten lan nini temanten. Ing samangke temanten kakung dalasan pun temanten putri badhe kagindhong dening para Bapak Kadir tumuju wonten ing sasana rinengga pinarung swaraning Ibu Pertiwi. Bapak Kadir hanggendhong putra putrinipun mawi slendang abang lan putih. Apa ta werdine? Ayo ngger anakku sira sakloron tak gendhong marang Rai Kautaman yo ngger. Sira wedya marang kanistan waniya marang bebener. Kang dumadining abang lan putih dumadining Rah Hidayating saking Bapa Biyung. Satemah ing mangke nyuwun berkah saya mangke anggenipun Bapak Kadir anggendhong putra putrinipun marang Rai Kautaman. Bapak Kadir tansah ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa dene panjenenganipun Ibu Rini tansah tuturi handayani. Kanthi setitilan ngati-ngati anggening putra putrinipun tumuju wonten ing sasana rinengga. Kusya kagendhong wonten sasana rinengga gumantos Bapak Kadir lenggah wonten ing sisih tengah temanten kakung dalasan temanten putri lenggah wonten ing ampeyane Kanjeng Rama Kanjeng Rama temanten putri lan temanten kakung lenggah wonten ing ampeyane Kanjeng Rama tegese ana pupuning jiwa tengen ya simbolis bae ya kaya mangkon atur panggalingane Ibu Rini bapakne kados pundi boboting anak dhewe kelawan anak mantu bapakne ibune. Yen tak rasa boboting anake dhewe karo anak mantu tan ana bedane ibune. Padha abote ibune. Syukur seketi jumurut bapakne putra putri menika dipun bulawentah katria putra piyambak mboten kanthi lintang nyacen keramane ya ibune. Kaya mangkono yen tak suwun ibune. Wasa paripurna dumantos sing adicara tanem jero. Salah sawijining putra ingkang badhe
kawisuda dening Kanjeng Rama. Kaya dening wewinian kaya dening wewijian kang tumenung sajane bumi suci. Bapak Kadir ngadepe ngedang milen. Ya, siap. Monggo donga Bapak Kadir nggih. Niwaha putra-putrinipun dipun wisuda ing wekdal menika. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Monggo dipun menggahaken Bapak Kadir. Kaya dening wewinian kaya dening wewijian kang tumenem sajroning bumi suci satemah ing samangke saged wohaken woh kang migunani tupraping sesami saged wohaken salah sawijine putra lan putri ingkang saged mikul dhuwur mendhem jero marang derajating wong tuwa keluarga lan sanak kadang sedaya. Wasa paripurna anggenipun ing samangke pacak ayu hangasta wujudipun atur guna kaya. Apa to isine sajroning guna kaya kang isine wujuding beras arta receh wewinian kacang budhe dene kang awak saha wujudipun empon-empon mengku pralampita angkun to wis bebrayan agung urip kudu sing bares lamun to duwe kanca utawi lamun to duwe kaya bluk penduduk marang wong wadon arta receh pralambange pinangka jangkeping bebananing temanten kakung dalasan temanten putri anggenipun sami bebrayan kacang budhe dele kang kawak sakawak-kawak ing kacang budhe lan dele isih kawak ing kaki temanten lan ini temanten wujudipun pon-pon sak panunggalanipun pon-pon menika pinangka jampine kaki temanten ini temanten mbok pilih sak wayang-wayang wonten gerah sumeak emangke saged pinangka jamune emangke badhe katitipaken dening Rama lan Ibu. Rama Ibu menika kaya saking panjenenganipun Kang Mas Dandi kula titipaken Rama lan Ibu. Iya Nduk wis tak tampa yen turah kena nganggo tuku sawah yang punjul kena nganggo tuku pacul ora katalumpen Nduk besok kena nganggo tuku pulpen tak dongake yen to wis duweni anak putra lan putri iso sekolah sing dhuwur iso dadi dosen. Amin. Guna kaya ingkang sampun katitipaken dening Rama lan Ibu pinangka bebananing gesanging temanten kekalih damel modaling gesang manten kekalih mangke ing samangke bebana menika badhe simpen wonten sajroning lumbung sayur wasa paripurna ing mangke gumantosing pacak ayu hangasta wujudipun dedhaharan ingkang winastan sekul punang sekul majemuk ya sekul panjang harjo ugi kang winastan sekul panjang ilang sego kuning lamunta perlambangin anakku utawi temanten kekalih lamun ton duweni gegayuhan apa wae kudu linambaran ati kang wening ing gone sawah bakal iso kasembadan panyuwunmu nggih uga kang wisnatanan kang winastan sekul majemuk ing dinten menika ing rikalengan menika temanten kekalih sijabang bayinipun Melinda Permadani Dalasan Bagus Dandi Ponco Saputra sampun majemuk manunggal dados tunggalnya wiji dadi siji anggening sami bebrayan dahar kaping 3 dahar kaping 1 nadong tumurune wahyu rejeki dahar kaping 7 nyadong tumurune wahyu juju dahar kaping 3 manunggaling kalbuning kaki temanten lan lini temanten ugi kang winastan segul panjang ilang panjang ayu slaning kaki temanten lan ini temanten ilango wujuding sukertaning kaki temanten nini temanten kantun manggih teguh rahayu wilujeng lir ing sambingala ringin gati
Pratiwi Kusung paripun anggenipun Angasta utawi dahar ing samangke pacak bagus sakembaran Angasta wujudipun unjukan ingkang badhe kaparingaken dening kaki temanten saha ni temanten salah sawijining unjukan Tirta Wening banyu salah sawijining panguripaning kaki temanten saha ni temanten saha panguripaning manungsa gesang wonten ing alam padang samangke kaunjuk dening kaki temanten anyles kadya siniram Tirta Windu. Oke, 1, 2, 3. Masih meminumkan kembali dulu. Iya, iya. Desunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira sang dwijara lir swaraning madu bronto manung sangsarining kembang ngancik adicara sing kempo raganipun anggenipun sami Brayan Agung mangke ing samangke sampun kawula wujudipun durung saha lepas wujudipun ing samangke sungkem dhateng Rama lan Ibu lengkel-lengkel rumangpat dhateng Rama lan Ibu samangke temanten kakung dalah dasar temanten putri anugrah dintang koning Rama lan Ibu. Duh Ibu kanjeng Ibu tangunipun sangang candra sedasa hari Ibu kula dereng atur piwales dhateng Rama lan Ibu kula sampun mengku kakung ingkang kula panjenengan sedaya ingkang sampun